Panggang tumpeng menika kangge asung bekti dhateng ingkang cerita akal bakal ingkang dhumateng mriki pramila dipun bekteni wonten tas padhet kersa ngicali sepertani ngagesang tumrap rakyat ingkang dhumateng mriki bakal asal kuwan kapun ingkang wonten wonten kebantaran kita saparingana wujud paringana panjang umur ayem tenten gantar anggen pun padhet tersiring panjenenganipun panggung wontenaken sekol sepuh menika kangge ngawu dene griya ingkang dipun nggih ing papan panjenengan pundi kemawon mugi-mugi paringa wulujeng menika dipun peperti ingkang wonten sak dalemipun griya kang sak dalemipun griya kang sak ngadhemipun griya saha ingkang wonten sak kiwa tengenipun griya wonten sak andhapipun griya griya danipun dipun peperti dipun wulujeng mugi-mugi saget kagungan kulo saka kersane Allah wilujeng ingkang manggen ingkang dene wilujeng ingkang dipun dene tak kelampahipun kangge ngawontenaken golong pitung spit ingkang tak bab menika kangge mengerti kita asung bukti abuka kawasa ibu pertiwi pramila dipun kapiten wau ingkang kados abung ing panjenengan rakyat ingkang tak supit malih kangge mengerti kiai Banyang kiai Banyang kang dhisik mutus dipun ngati tengang manggen wonten kebelah kawan pramila dipun peperti wau kan padhet kersa ngayomi disangipun rakyat ing dunya mriki ingkang wonten griya sarta ingkang wonten ing sebanparan kita sah paringana wujeng tebih ingkang kula tebih perkara dosanipun paringana wujeng ingkang sabab malih kangge mumerti yai kiai sego dalan nyai sego dalan kang pecak rinten kalawan dalu mugi-mugi tumuju dhateng papan panjenengan kudu kemawon kita sah paringana wujeng ampun ngantos manggalan tunggal punapa-punapa ampun ngantos nyampar nyandung taru sikus tunggal punapa-punapa ngantos dibuki papan panjenengan kang dipun sedha ingkang sak supit malih kangge mumerti Kyai Wesiadi Nyai Wesiadi ingkang awujud dandang pacul linggis lan sak panunggalipun bendho arep esuk ingkang jamu nyambut damel rakyat ing sedulur mriki wonten papan panjenengan dipun mugi paringana slamet ingkang nyambut damel ingkang dipun damel ingkang damel nyambut damel mugi sedaya paringana wujeng ingkang sabab malih kangge mumerti bagi dhewe pikir ingkang rumentah ilining toya mugi-mugi pangeran mugi-mugi bagi dhewe pikir kersa maringi sarining toya ingkang supados gesangipun rakyat ing sedulur mriki tansah paringi ayem tentrem tebih ing sambikala tebih ing tetongkran samadyanipun dipun paringi ajeng-ajeng rawuhipun ingkang sak bab malih kangge mumerti utawi kangge asung bekti dhateng malaikat Kasim ingkang andhu rezeki mugi-mugi anggenipun luru panupa jiwa rinten kalawan dalu rakyat ing sedulur mriki ingkang wonten jiwa ingkang wonten teban paran mugi-mugi tasah paringana kabul nyekapi kebutuhanipun rinten dalipun ingkang sak supir malih kangge mumerti kutu-kutu walang atau gosa lumayan bumi sak kurping langit sedaya ngayomono rakyat yang disunggungan mereka sedaya yang pamuji dipun ijabai ijabai saking dengan Allah tanugi ngawantan akan panggang gajah mereka kanji nebusi sedaya kalpatan pun datang matuh alus ikan boten asam privat inggok gue wonten ingkang ketinggol kedumuk samar kesandung maringono pahamputan awet matuh alus mitom boten sakit mersani titah menika boten saged mirsani dhateng makro alus nanging makro alus saged mirsani dhateng titah pramila sedaya kalepatanipun titah maring ana pangapunten lan ugi ngawontenaken bolong lolo menika kangge asung bekti dhateng ingkang
ngomong badan sariran ku rakyat ing dusun Dinas mriki ageng alis ku anem kakung putri nang wonten dereng nang wonten tebang parang kita paring ana ulujeng dipun kepetewan kas pada saged to kita sukertane ngadhang lan pengawontenaken panggang emas menika kangge nebusi sedaya kalpatan saha ketiranganipun gedhang mugi paring ana pangapunten lan ngabungno sedaya ing panjenengan lan mugi ngawontenaken sekol asan menika kangge Untun saben dungo dhateng sedaya luhuripun ageng alis kuwanem kakung putri ingkang cerak ingkang tebih ingkang krawatan songkong mboten krawatan bisa ketok kataan dipun kintun saben dungo dinten punika mugi-mugi pangeran kersa maring pangapunten sedaya kalepatanipun awit wonten dunya wonten akhirat lan mugi pangeran kersa maringi papan panggenan ingkang jembar ingkang clear ingkang padhang kang seta langkung seta tumbane wonten alam semesta. Tak sampunipun kaparingan papan panjenengan kito maring ana bekas pangestu dhateng putra wayah ingkang sate sugeng wonten ing alam gunung kita sang paring ana panjang umur paring ana ing tetep sedangipun tampilanipun pasenten iki anu sing ngawontenaken tumpeng seger menika kangge ngawujudi badan sariranipun rakyat ing dusun Dinas mriki agenare sepuhan yang kakung putri yang wonten jalan yang wonten teban para muka dipun wuli jengi mungkin si tansah dikantu berkait pun Allah subhanahu wa ta'ala tansah paringan kaparingan wuli jeng panjang umur ayam tentrem dipun paring dasar dan pun pada sepangkau dulur yang kembali pun karena sampai jalan pun ingin kawin jengan dapat kuat subhanahu wa ta'ala maka dipun kegiatan pagi dengan rakyat baik dan sehingga wonten cepat muka menunggu kanji pas mumpun usun dinas mriki kejadian sampun dipun pagi pagi putih sampun dipun waktu mangap sampun mangkat wonten matro ingkang dalam jamur saya ingin usun dinas mriki ampun nyekapno sedaya anggenipun sedekah dusun ing rakyat dusun berarti dipun wiwiti dinten Jumat Legi menika dipun tuntas ing dunjang dinten Rebo Legi malam Kemis Pahing kanthi panglipur menika ringgit para sedaya natas mugi-mugi paring ana wilujeng ing kesenianipun ingkang amirsani sedaya dipun paring ayam tentrem ampun natas manggih langsung dal punapa-punapa lan tinuju sampun kula tinuju sampun kecongkram kemudian pun paring ana wilujeng katan tunga wonten asan kula sukan wa taala ya sabet ingkang dipun paring Rojongo kabaro kawatan di sabar di sesi naro kita kunain. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah dengan bahwa juga bin Majidah. Ya Rabbana Allah Alhamdulillah lalik awati kalam bin Sultani. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Kala tam bin Nabi Amin Jamilah wa ala Allah wa ala Nabi Amin Jamilah Bajak. Ratu Tayyidin Nabi Amin Jamilah Sayyidina Muhammad wa ala Tafan Nabi Amin Jamilah Bajak. Ratu Bani Kalwaya Amin Jamilah Fatih Hayati wa ala Muhammad. Atallahu ala Fahdi wa ala Fahdi Allahumma salimna wa salim jami ahlana min jisani isi wa jimi wa sayyati mandul akadu dunia wa akhirah Allahumma dalla wa Ada yang ngira gisir ke Ada yang ngira gisir ke Nenek pasti leher ini dong Itu Mau kemas ini Mau barus Lae lomo mesti. Jae barang le. Aku jae. Jae wong. Lah kuwi lho arti pembudi mejere. Ora ngene iki enten. Ojo ora bosen male. Kalapane kunir. Mangan jae barang. Itu ya. Jae. Ayo. Ora ngono kok. Ayo. Ayo min, ada apa min?